Fa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul yunsabu li ta'ifatin minan nas karasiyu hawlal arsy. Yunsabu diangkat atau diciptakan digawe li ta'ifatin kedhe sekelompok minan nasi sanging manusa. Apa sing diangkat karasiyu apa pira-pira kursi singgasana hawlal arsy ana ing seputar aras yaumul kiamat ing dalam dina kiamat. Wujuhum utawi wajahe ta'ifatun minan nas. Iku kalko mariko dene rembulan Lailatul Badri ana ing malam purnama. Yafzau padha kaget sapa annasu manusa wa hum halaita ta'ifatun minan nas la yafzauna ora padha kaget sapa ta'ifah. Wa yakhafulan padha kuwatir sapa annasu manusa wa hum halaita ta'ifah tiang-tiang sae iku la yakhafun. Ora padha kuwatir. Wa hum ta'ifatun sing ngaten iki wau auliya Allah iku pira-pira kekasih Allah alladzina la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Sing boten nate wedi, boten nate susah. Faqila man haula ya Rasulullah. Man iku sinten haula ite mengkon-mengkono kabeh ya Rasulullah. Faqala mengko dawuh sapa Nabi, hum utawi haula iku almutahabuna. Iku wong sing saling seneng kabeh, saling seneng ning kancane utawa ning gurune ning keluargane fillahi ing dalam Allah taala. Warahu lang riwayat hadis sapa Abu Hurairah radhiyallahu anhu wa qala fihi inna haulal arsy. Sak temene ana ing seputar aras mana biru te ana pira-pira mimbar podium niku minurin saking nur. Alaiha kang kuwi ngatasé manabir kaum te kaum libasung kang te pakaiane kaum nurun iku cahaya wa ujum te wajahe kaum iku nurun iku cahaya. Laisu ora ana sapa kabeh bi anbiya lan nabi wala syuhada lan pira-pira wong sing mati syahid. Mereka itu bukan nabi, bukan mati syahid. Tapi yakhbituhum iku ngepingini maksudnya sederajat hum ing kabeh sapa nabiun pira-pira nabi wa syuhada. Artinya orang-orang itu ndak nabi tapi derajate jeung ben bareng nabi. Faqalu ya Rasulullah sifhum lana. Sif kula aturi ifati panjenengan ing wong akeh lana kedhi kita. Faqala hum al mutahabuna fillah. Hum ta kabeh al mutahabuna sing saling seneng kabeh fillah ing dalam Allah. Wong-wong sing seneng Allah banget, kekancan faktore seneng Allah, wal mutajalisuna lan sungking lungguh-lungguhan kabeh. Berteman duduk, berteman jagongan kabeh fillahi ing dalam Allah. Wal mutazawiruna lan saling ziarah, saling tilik, nggih saling ketemu ya fillahi ing dalam Allah. Dados niki kula namung maos niki jenengan kitab niki hadiah nggih jenengan beto mawon. Mungkin seumur-umur maca nggih niki wonten acara nggih gitu terus. Nggih ora kok terus sampai mati nggih mboten nggih mesti mati nggih kapan-kapan nggih mati nggih biasa. Tapi kula niku wingi-wingi jen kepikiran nggih kula kepikiran supados saya ngaji itu kan mulai 2004. Cuma sing ngaji teng mriki terbuka mulai 2005 pinten. Jelas niki tajdidun niat bahwa pertemanan kula jenengan niku kabeh napa fillah. Insyaallah nak pertemanan iki fillah jeung ben jenengan diberi satu mimbar yang semuanya serba nur. Itu gini ku tiang-tiang sing kekancan krana napa? Allah. Pun ajenengan ngandel kula. Kekancan krana Allah iku mboten kudu sedekah teng kula, hormat kula mboten. Misale sing seneng sedekah nggih angsal. Sing mboten seneng nggih angsal nak pertimbangane Islam. Misale timbang dhuwit tak kena Gus Pak wis sugih tak kena bojoku wae sing melarat. Itu nggih Islami, paham nggih? Paham nggih? Niku nggih napa? Islami. Sementing aja krana medhit, dhuwit tak kena Gus Pak Eman, tak kena bojo Eman, tak kena anak Eman, tak kena mbah Eman, itu bodoh nanti pun keliru banget. Ini penting kalau aturaken kalau akhir-akhir ini sering napa nggih, sering ngipi, sering pancen susah. Kula nganti sakniki susah kula teng donya ku sitok nggih. Maksiat itu menciptakan ekonomi. Jadi kula niku seneng ibadah teng donya namung haji. Mboten seneng haji, seneng sistem ibadah haji. Niki logikanya gini, misalnya ada doli sebelum ditutup. Kalau ada komplek prostitusi itu artinya kan transaksi seksnya juga bayar. Nanti di seputar situ ada bakul mie. Mungkin taksi malam-malam yang nganterkan hidung belang. Nanti mungkin seputar situ juga laris. Macam-macam. Makanya itu yang diwawancarai di Keramat Tungkak dulu di Jakarta itu lucu. Ada bakul mie itu orangnya soleh. Dia ya tidak pernah zina, ya tidak pernah apa-apa, tapi dia bakul mie seputar situ. Ketika ditutup ditanya, kamu susah ya? Susah sekarang sepi. Ya itu kan lucu. Jadi
Jadi jangan kira Anda yang tidak berzina itu terus tidak memberi kontribusi. Mungkin kita supir taksi atau supir becak. Paham ya? Mungkin kita punya warung seputar situ yang larisi ya orang-orang yang mau ke situ. Jadi sing iso nandingi niku namung haji. Haji itu satu-satunya ibadah sing iso nandingi gemerlap ibadah maksiat. Orang datang ke Las Vegas itu hanya berapa? Yang datang ke Hollywood hanya berapa? Tapi kalau yang datang di haji itu melibatkan ada hotel, ada catering, uangnya triliunan, yang dikorupsi di Indonesia saja apa? Triliun. Artinya satu ibadah yang ibadah tapi nyiptakan apa? Ekonomi. Selama ini ekonomi itu masih kalah dengan maksiat. Ayo penjualan tasbih bek kondom kathah pundi. Yang bisa nandingi itu hanya apa? Haji. Bahkan saya diceritani teman-teman itu yang hidup, yang sekolah di Italia itu. Vatikan itu paling susah itu mikir haji karena kota suci Roma itu tidak serame apa? Ka'bah. Sama padahal agama Kristen itu lebih banyak. Artinya orang Kristen lebih banyak, lebih mapan. Tapi kok tetap rame Ka'bah ya, soalnya Ka'bah kok rame Ka'bah. Itu tidak hanya musim haji. Misa yang suci di Vatikan saja masih rame umroh. Enggak usah ditandingi haji, baru dengan umroh aja ya bisa. Bahkan penerbang-penerbang dari Inggris dari mana-mana itu nggak bisa membayangkan kalau di dunia ini tidak musim haji, karena surplusnya para pebisnis pesawat itu ya pas musim haji. Itu kan banyak tuh yang pesawat dari Perancis, Inggris terus dilapi Garuda, dipiloti Perancis berangkat, tapi tetap supirnya saking putih Perancis. Lalu sadaqallahul azim ketika Allah dawuh ja'alallahul ka'batal Baitul Haram qiyamal linnas. Allah mboten dawuh qiyaman lil mukminin tapi qiyamal linnas. Jadi Ka'bah itu akan diciptakan Allah sebagai qiyaman linnas, saka gurune manusa. Karena sekarang sistem perdagangan di dunia itu termasuk faktori hidup itu karena musim haji dan apa? Umrah. Itu kita harus syukur. Ada ibadah sing ngasilno apa? Duit. Karena banyak maksiat yang sudah menghasilkan apa? Duit. Jadi kula suwun jenengan seneng kula seneng jenengan kabeh menapa fillah. Fillah wis pokoke kabeh perhitungane faktor Allah Subhanahu wa taala. Niki sing terakhir kula tutup ngangge ilmu akidah nggih. Masalah niki mawon. Nomor kalih itu hanya ulama yang tahu kenapa kita mencintai Allah. Dan ini saya tidak bikin-bikin. Saya berkali-kali belajar kitab kados Bukhari, Muslim, mulai hadis sahih sampai sing dhaif, sampai setengah maudhu, sampai hadis enggak jelas mbah maudhu apa sahih. Tapi kata Imam Ghazali ngendikan begini dan saya percaya karena ini real nyata. Wa a'dhamu, sampai saya hafal karena makalah ini dikutip Abu Hasan Asyadili. Semua ulama mengutip makalah ini. Wa a'dhamu ulumil Qur'an fi asma'ihi ta'ala. Jadi saka guru ilmune Quran namung setunggal ketika mensifati Allah saja, ada katanya saja. Lainnya itu karena menjelaskan manusia. Misalnya begini, ini contoh gitu, terutama kanca-kanca sing hafal Quran. Misalnya Allah hanya dawuh datar gitu. Wa huwal ladzi yuhyi wa yumit. Wa huwa ta Allah wa alladzi dzat yuhyi kang maringi urip sapa Allah, wa yumitu lan maringi mati sapa Allah. Wa huwal ladzi yuhyi wa yumit. Itu kalau orang-orang alim yang baca itu nangis. Nangisnya begini. Ketika sudah ada manusia begini, ada Mustafa, ono Ruhin, ono manusia-manusia ngeten. Terus kita akan bilang, manusia itu iso urip nak nganggo jantung, nganggo paru-paru. Manusia itu iso urip nak uteke gak remek, gak digelindes truk. Nak jantungnya oke, itu benar. Karena sudah kadung jadi begini. Tapi ini ilmu yang ditopang adat karena manusia ya sudah begini maka hidupnya butuh jantung, butuh paru-paru. Tapi itu ilmu kesekian. Hakikate iku ra ilmu iku hakikate ra ilmu. Yang kita lihat manusia urip iku butuh jantung, butuh paru-paru. Itu udah ilmu. Itu yang kita ketahui. Paham ya? Tapi nak hakikate ilmu namung setunggal. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ya Allah iku sing dadi ilmu. Artinya ngene, ketika Allah gawe manusa saka pasir. Ora ana jantunge, ora ana paru-parune, ora ana unsur kehidupane. Pertama manusia diciptakan dari apa? Tanah kan? Tanah itu tidak ada jantungnya, tidak ada paru-parunya, tidak ada unsur kehidupannya. Tapi Allah bisa. Wa huwal ladzi yuhyi. Karena Allah memang bisa menghidupkan. Nah pentingnya ilmu ini, penting nanti setelah kita mati jadi tanah.
Kita tidak pernah janggal bagaimana Allah cara menghidupkan. Karena kita mensifati Allah bisa menghidupkan zaman kita berupa tanah. Maka Allah akan mudah lagi setelah kita jadi tanah, Allah ya akan mampu menghidupkan lagi. Lah kita-kita ini dididik orang kafir atau orang sekuler untuk percaya paru-paru jantung, terus percayane kenemen ndas. Wis wong Islam diam-diam melok mamang pisan. Mosok wis mati suwi iso tangin neh carane piye lha iku musibah. Napa iku napa musibah. Lah saya itu berkenalan dengan jenengan hanya punya kepentingan itu supaya iman-iman yang faktor Allah itu hidup lagi. Ya iman-iman sing faktor Allah napa hidup lagi. Kita bilang kalau kita tidak makan mati itu yang kita ketahui, tapi itu udah ilmu. Kita nggak akan ngomong bisa hidup itu dengan paru-paru jantung itu yang kita ketahui, tapi itu tidak ilmu. Yang benar-benar ilmu ya wa huwal ladzi yuhyi wa yumiit. Paham tinggal maksudnya? Nah itu pentingnya kenal ulama. Nah, kalau kamu begitu berarti benar-benar mencintai Allah karena Allah kamu zat yang super, yang luar biasa. Nah tapi nak nyifati Allah kaya wong awam, carane urip piye tanpa jantung? Padha karo kene nakoki pangeran. Ndak iso tenan Gusti jenengan kula urip tanpa napa? Pangeran mbok takoki ngono. Itu kan. Lah itu termasuk al-mutahabbina fillah, orang yang mencintai ulama karena ulama lah yang bisa memuji Tuhan. Mane tiyang Yahudi, tiyang Nasrani dikritik Allah wa ma qadaru wa haqqan qadri. Mereka tidak bisa menghormati Allah dengan sepenuh-penuhnya sifat Allah. Karena mereka sering mengukur kekuasaan Allah ambek yang mereka lihat. Nggih, ambek yang mereka napa? Lihat. Mulane gejolkane Quran anggo jelek wong Yahudi. Orang Yahudi itu meyakini Isa itu anak zina karena Maryam tanpa bapak kok punya anak berarti anak napa? Zina. Terus cari pangeran anggo jelek wong Yahudi, jarene cerdas pikir kok. Cara pangeran yo gampang, inna masalah Isa inta wahi kama salih napa Adam. Nak Isa iku mokal mergo tanpa bapak kudune wong Yahudi luwih ingkar anane Adam. Adam malah tanpa bapak, tambah ibu. Lah ya iku pentingnya ngaji. Ngaji itu sono pembanding. Jadi kowe nak dewa-dewano yang Anda ketahui, Anda akan jadi kafir. Meskipun gak kafir yang tenang-tenangan tapi kafir diam-diam perkara ini meragukan kekuasaane napa? Allah. Jadi mulane kula niku kan delok wong nggih bingung. Aku nak ra umume wong jare ra pinter, nak kaya umume wong dadi setengah kafir. Ya memang repot jadi ulama tapi harus berani ngomong. Nah, itu tadi makanya Imam Ghazali bilang Quran ilmu tertinggi itu ketika hanya nyifati Allah kata wa huwal ladzi yuhyi wa yumiit. Allah bisa menghidupkan tanpa syarat. Wa yumiit ya tanpa syarat. Jadi ya itu begitu. Misalnya begini bedanya ya. Saya bisa hidup kan karena makan, karena minum. Tapi orang Islam disuruh yakin ada makhluk Allah di sana yang kita tidak tahu namanya malaikat. Itu hidupnya jutaan tahun tanpa makan, tanpa minum. Itu kalau ulama langsung tahu, kita dengan malaikat tidak ada bedanya. Artinya kalau Allah bikin Jibril butuh makan ya bisa. Kita dijadikan kayak malaikat tanpa makan, ya bisa. Karena ujung-ujungnya keputusan tertinggi, malaikat rah butuh mangan, ngono iku ya ora krana saktine malaikat, tapi krana kersane Allah. Kita digawe lemah ngene iki ya ora krana kita lemah, ya mergo kersane Allah. Itu disebut napa wa huwallazi yuhyi wa yumiit. Paham gini penting kalau aturakan dados kula nggih mungkin hanya sekali niki mukadimai kitab ini sudah saya cek hadisnya. Ini kan kitab Ihya, terus yang terakhir itu sarahnya Ihya Sayyid Zabidi. Sayyid Zabidi itu yang mensarai Ihya. Kebetulan kula kemarin-kemarin itu sering menghatamkan Ihya. Urut maksudnya mboten maca acak, mboten urut. Nah, sampean kan yo ora urut yo ora hatam. Jadi artinya umpama maca ku yo mungkin tahu hatam tapi ora urut. Kayak ngaji kilatan nak ngaji hatam tapi mboten apa? Urut. Ihya itu dikarang tahun 450. Beliau lahir kapundhut 505. Iku ora ono sing nyarai. 600 tahun enggak ada yang mensarai. Sing nembe tahun 1200 wonten sing nyarai tiyang alim saking Yaman. Termasuk Sayyid Dzurriyyah Kanjeng Nabi ini jenis Sayyid Murtadho napa Az-Zabidi. Wonten sing maca Zubaidi, tapi kalau nak maca Az-Zabidi. Nah, ketika saya baca itu terakhir beliau di kesimpulan pada akhirnya sing diridani Allah itu nanti hanya orang yang saling mencintai karena napa Allah. Karena ini yang menciptakan agama, kata beliau, karena ini yang menciptakan apa? Agama. Sayyid Zabidi nyontohkan orang Islam yang paling fasik hukumnya gimana, ini juga ikut menciptakan agama. Ya, misalnya begini ya di Jogja misalnya kan mayoritas Islam. Masih preman jenenge Nur Aini
Engko misale sing wong nakal ya jenenge solikati sebagai pasti gini. Paling ndak itu kalau ditanya masjid itu roh ya ora janggal nek wong Islam. Ya kita menjadi mayoritas di Jumatan raisin, sampai sholat raisin, mereka mayoritas Islam. Meskipun ketemu orang-orang yang tidak nopo sholat. Tapi kalau ada misalnya hidup di Australia atau hidup di Ambon, namanya siapa Martinus, sopo jeneng Kristen, terus kita kok apa sholat, kita kok masjidnya rawani, wes meragukan orang era jelas, sing ditakoki tidak nopo Islam. Tapi wong fasik sing ora sholat lah asal Islam, kita kok masjid itu rasungkan wong dekne Islam. Itu zaman Sidina Umar ngendikan apa orang fasik Islam dapat saham ghanimah, jawab Umar dapat karena memperbanyak kuantitas. Lah iku ya al-mutahabbina napa? Fillah. Kula niku nate diceritani kanca-kanca tangga kula sing kerja teng Malaysia, TKI teng Malaysia. Itu pernah satu kapal tuh saking banyaknya penumpang itu ada Jumatan karena pas dina Jumat. Walhasil penumpang sebagian sing non muslim gak seneng. Karena dak bawah itu dipakai Jumatan, yang tempat publik itu dipakai Jumatan. Wong Islam senengane ganggu wong ae, wong kapal wek wong akeh dienggo Jumatan. Itu sing ngomong ngono dijotosi. Sing ujure sing jotosi iku sing ora Jumatan. Dadi yo dekne ra Jumatan jagongan mek Cina. Ngono niku tangga kula. Aku ora trimo Gus tak jotos. Lah kowe Jumatan nggih mboten. Jadi jangan kira orang Islam yang tidak Jumatan itu tidak bela yang apa? Jumatan. Kau dua iman, dua apa? Dua iman. Ya, Islam sing kuwereng-kereng ngoten niku terus saleh kok sampean nggih boten. Nggih seru-serunan ngoten mawon, tapi nggih penting. Lane ngendikane sing aran hikam, umpama nure wong mukmin sing maksiat ku dipadangno iku tembus langit sampai akhir bumi. Iku mukmin sing napa? Maksiat. Mergo ana nure iman, nggih ana nure iman. Lah nure iman ngopo? Ndekne nyebut Allah. Coba yang mentabukan Tuhan Yesus itu siapa? Wong Islam sak donya mergo darani pangeran namung Allah Subhanahu wa taala. Artinya ndekne duwe ketakwaan yiku nyingkir liyane Allah kemungkinan menjadi Tuhan. Dia tetap ikut sebagai duta kita menafikan selain Allah kemungkinan jadi Tuhan. Soal dekne zina, maksiat, maling, ya iku maksiat ngono ae, tapi tetep dekne membunuh orang mlakune teori non napa Islam. Lha sampeyan saiki hitung secara ekonomi, muga kowe dadi pangeran. Kowe mari ora roh. Ora roh nek Allah ngitung per miskola napa? Cara saiki hitung cara model dagang. Sak Bantul lah misalnya contoh sak Bantul. Sak Bantul iku Islam kabeh, gak salat kabeh. Sing salat iku mau 10%, berarti butuh masjid misalnya 100. Tapi berhubung Islam kabeh gak butuh gereja blas. Berarti kan gak ada sistem bisnis yang karena faktor nopo gereja. Satu, patung Yesus ora payu, gereja ora payu, mergo Islam kabeh. Artinya sebab gak ono gereja itu sebab apa? Sebab pokoknya Islam soleh pasal Islam. Lha boten tak bedheki. Sebab ora ana gereja iku asal Islam apa kudu Islam soleh? Asal Islam. Berarti asal Islam iku wis iso gusur kemungkinan ana tempat kemusyrikan. Mbok sekali-kali ngregani wong sing ra saleh ya kancamu ya kowe dhewe ada udah sawangane ora siap aku ngelem ra saleh. Olehmu sombong lho, padha ra saleh wae kok ana ngelem ra saleh. Artinya memberi kontribusi kan tetap. Memberi kontribusi keantian kepada kemusyrikan. Paham ya maksudnya? Dan berjumlah itu berlipat-lipat tiap ono wong Islam berarti ngurangi populasi napa kemusyrikan. Bariku kowe dhe anak, senajan ora salat. Pokoke pangeran Allah, pangeran liyane Allah gak masuk akal. Akhire anak yo muni Allah ya ora paham. Pokoke pangerane Allah. Wah kata, mulane sing diarani iman kuwi yo mok syahadatu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah sing diarani. Lah sing diarani Islam lha iku ana butuh salat barang. Lah saiki wong ku bodho masal. Mangsane iman mbek Islam ku dadi sita. Padahal sing diarani iman kuwi pokoke nyekiyakini nek ana Allah. Lah sing diarani Islam. Lha salat ku rukun Islam ta rukun iman? Rukun Islam. Tapi ngantri ya do lali padahal ngaji mulai cilik. Kalau bolak-balik dibantah kiai seputi lho Gus, wong kadung Islam kok ora salat. Iman itu rukun iman. Nak salat iku rukun.
angel nerangno. Paham ya, terus iman niku disebut ping pindho to nggih. Rukun iman pertama napa? Antuk mina billah. Rukun Islam pertama syahadat. Berarti kan iman nak Allah kan dua kali kan. Iman yo rukune iman yo nomor 1 Allah, rukune Islam. Tapi mungkin nak nomor 2 salat iku rukune Islam tok apa rukune iman? Rukune Islam. Nak rukune iman ana salat to. Mboten. Berarti wong ora salat iku ijek iman ta wis ora iman. Ijek iman. Nah, sing aran hikam kuwatire. Kalau Anda benci sama orang-orang Islam sing nakal. Orang Islam yang nakal ini punya kontribusi mentabukan kemusyrikan. Nggih, misalnya dulu kasus di Iran, dulu orang itu nyembah api, Wasani itu nyembah api. Gara-gara mereka dua iman itu udah mencoba mateni api. Ya orang pati sholat tapi wis iman. Api kok pangeran dipateni ya kena. Susu sak Iran itu Islam kabeh, iman kabeh. Di Irak juga gitu, dulu percaya Harut Marut. Babylon kota tenung. Gara-gara wong do iman ilang kabeh. Begitu juga teng Jawa, baru kaya rata-rata wong Islam senajan ora salat, iman senajan ora salat, ya tetep ibadah-ibadah non muslim kan sithik kan. Iku baru kaya wong saleh apa baru kaya asal Islam? Baru kaya asal Islam. Soal mereka ndak salat, soal mereka ndak bener ya kita bina, tapi aja mbok anggap terus mereka kafir. Piye wae mereka itu menyumbang penghapusan simbol-simbol kekafiran. Mulane ge dadi aliran-aliran sing gampang ngafirno wong. Mereka ku anti liyane Allah kok mbok napa? Mbok kafir. Lah ngeten iki jenenge ya al-mutahabbina napa fillah. Jadi sadar kontribusine tiyang Islam fasik tenggene jumlah kuantitas tiyang napa? Tiyang napa? Islam. Paham gitu terus Allah nu ngitung nu per miskola napa dzarrah nggih, per napa miskola napa dzarrah. Lagi kuatir kula ngoten niku nggih. Bisnis prostitusi ngelahirno bisnis. Bisnis tinju kados teng Hollywood teng Las Vegas itu ngasilno bisnis. Bisnis penjualan CD porno yang ngasilno bisnis. Ini kalau bisnis ini terlalu kuat, lama-lama dunia ini bergantung sistem maksiat. Nak sistem maksiatnya tutup, bisnisnya tutup. Seperti tempat-tempat maksiat dulu di Doli, di Keramat Tunggak ditutup. Yang protes tidak hanya lonte-lontenya, tapi pedagang mie protes, taksi seputar juga protes, tukang ojek protes. Padahal mereka orang-orang soleh. Artinya tidak terlibat begitu. Tapi sudah menjadi sistem apa? Bisnis, sistem ekonomi. Lah kula suwun jenengan dalam kesalian nak iso juga jadi sistem nopo ekonomi supaya lebih kuat. Ini kados Ka'bah niku. Ja'alallahul Ka'batal Baital Haram qiyamal linnas. Jadi sekarang pesawat-pesawat di dunia nak musim haji seneng mergo di order di beberapa negara Islam. Itu kalau ndak bisa bangkrut itu. Lah mesti payune. Uji antri bisa. Di kula suwun lewat ngaji niki jenengan tambah seneng teng Allah nggih, seneng teng ibadahe napa? Apa. Nggih liwat ngaten iki. Lha iku nak sampean seneng kula seneng jenengan faktor pangeran fillah niku jengben diangkat pangeran terus diumumno ainal mutahabuna napa bijalali. Dadi niki hadis sahih teng Bukhari wonten teng Muslim wonten al yauma udzilluhum yauma la dzilla illa dzilli. Terus mulane sampean ora usah seneng macam-macam pun. Pokoke nek seneng bojo nggih piye wae iki sing nolak zina. Mas yo ngamukan wis. Barokah bojo iki kowe ora selingkuh. Aja kok gara-gara bojo kereng malah selingkuh, malah kuwalik-walik kowe. Malah kuwalik-walik. Dadi dawuh Imam Ghazali misale ke seneng bojo mbok anggap penolak zina iku yo berarti ke seneng fillah. Seneng duwe anak mergo soben niku calon penerus sujud berarti seneng napa? Fillah. Terus seneng wong Islam sing ora tau salat, ora tau zakat, mergo piye wae anti kemusyrikan, anti nyembah liyane Allah, iku ya seneng fillah. Ya semuanya ya ada kadarnya, tapi piye wae asal mukmin berarti dekne anti Tuhan selain Allah. Pun kita terus niki kitab jenengan simpen pokoke bahwa niki napa memperbarui ukhuwah nggih, memperbarui ukhuwah bahwa hubungan kula jenengan niku fillah. Mulane kula mboten ate kecewa mbek jenengan, mbok kurang sopan, mbok kurang apa mboten roh. Mboten roh. Ora sopan piye ora roh. Sopan piye mboten roh. Iki kula niati kula ngaji teng mriki seneng napa fillah.
Lah kangge kanca-kanca sing hafal Quran sing saged ngaji kula suwun nak maca Quran terutama ning sifate Allah niku sing sifat hakiki. Liyane niku disebut Quran karena menjadi hukum publik. Ya kados tadi misalnya sampean jagoan mbek tiyang ditakoki. Misale Ruhin jantungnya dicoplok urip ta ora? Ya sampean jawab ya Ruhin nek jantungnya dicoplok ya mati. Nak disembelih ndase prudul mati ta ora? Ya mati. Tapi kowe ra iso nyifati Allah. Allah iso gak gawe Ruhin ndas tok urip. Tetap kita sifati sakit. Ya, tetap kita sifati sakit. Lah misalnya kita memaksakan, terus bayangno ne piye ya udah tok urip. Yo guys saiki bayangno zaman pasir dadi Nabi Adam piye? Lah yo melane kadang Allah ku ora nyebut objek tapi mau nyebut wa huwallazi yuhyi wa yumit. Allah sing nguripno lan sing matekno gak nyebut objek. Mergo nek nyebut objek, wong ra iso bayangno ndas keputul urip, wong tanpa jantung urip. Mergo kesuwen oleh delok wong urip ku syaraté nganggo sirah. Paham ya? Tapi misalnya kowe dadi Nabi Adam. Misalnya kowe bayangno dadi Nabi Adam barang rapopo kowe bayangno dadi Nabi Adam. Tuwangi ning donya dhewean. Gusti kula king pundi? Niku lho kok pasir. Menawa Nabi Adam malah janggal. Ana wong kok ora percaya. Menawa nak ketemu pasir kok ora dadi aku ya. Mergo dekne ngerti ku jenise, napa? Mergo ngerti ku apa? Cara kowe dadi Nabi Adam dhewean. Angger dikandani pangeran niku kula urip king pundi Gusti? Iki lho kok pasir. Menawa tiap roh pasir kok gak dadi aku, malah dinteni dadine kan. Karena dia pengetahuannya tunggal. Materine kok napa? Materine kok napa? Pasir. Nah, makanya ilmu yang kita ketahui sekarang itu jangan menipu. Mulane kula nu sering debat mbek kiai ditangeli ngeten. Gus, mosok wong ning puanase neraka jek iso urip. Lah piye nek nek neraka urip ra iso? Ketoke kok angel, Gus. Lah ada nyoal neraka kok kaya wong PKI ya. Masuknya tak alal-alal banyu ayo ra iso urip. Ada sing mbok soal neraka mesti kecampur PKI ya. Kita ini kan menjadi aneh, seakan-akan menggugat mosok ning neraka panas ngono wong iso urip. Kenapa objeknya neraka ora ngenyek Islam, ngenyek agama? Padahal kita juga gak bisa membayangkan urip dicelupno banyu, dilelep-lelepno. Kowe iso urip ta? Ndak bisa kan? Lha ya rak padha-padha ra iso iku kudune contone aja neraka, iku contoh agama, contone banyu ditimbun ning tanah. Kalau nuruti ilmune manusa ndak bisa bayangkan hidup kan ndak hanya di neraka kan, ditimbun tanah ya ndak bisa hidup, didakok jero banyu. Ndak bisa hidup. Lah padha. Kita sendiri aku dhewe bayangno ning donya iso urip ku ya aneh. Wong ora ora sebabe urip kok iso urip. Mana kalau nanti ketemu tiang radi PKI itu tobat gara-gara ngaji kula tak takoki ngoten. Lah kowe kok iso urip sebabe apa? Ya ndak tahu pokoknya hidup. Lah kowe dhewe urip ora sebabe kok saiki bareng urip takok apa? Iki kula suwun nggih dados sifate Allah sing paling dhuwur teng Quran niku napa? Ketika Allah nyebut sifate piyambak tanpa objek nggih, tanpa napa? Objek. Mulane ngendikane Kanjeng Nabi a'dzamu ayatin fil Quran napa ayatul kursi. Mergo mboten nyebut napa objek, namung Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allah ndat sing berdiri